Mekakat, mbok sadar. Sadar ora kowe jaman semono ki ora nggon aku gong aku goleke wong 40. Kon nyoblos aku kabeh pokoke. Kowe njaluk apa engko tak turuti. Kowe omong sok kene iki dideki toilet. Sok kene iki diaspal. Sadar ora kowe? Bareng kowe dadi seprene aku isih mlangkring nang watu seprene. Nggre bokonge sithik-sithik kena banyu mak nyes. Nyes, enak banget ya. Enak. Saya nek esuk kae wuhuhuhu. Luar biasa rasane. Ha iya. Hah? Mula sampean iki kudune sadar ora sampean ae dhewe. Sampean nguna-unake kula kewirangan. Kewirangan asli. Saiki arep ngapa? Koko Prabu. Dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda pangandika paduka. Menika kadidene wonten sowanipun Panakawan Petruk ingkang abyantura ngersa paduka tuwin ingkang rayi Koko Prabu jagat pasisaning Bathara Wayablara jagat. Kula ugi kaget Yayi, dene Petruk sowan mongko tanpa tinimbalan. Nanging Petruk menika panakawanipun para Pandhawa, Petruk menika panakawan Ngamarta. Mila awon selepat leres tumuli katimbalana menapa wigatosipun sowanipun Petruk wonten Praja Ngamarta. Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi. Kula nedyandangu dhateng sowanipun Panakawan Petruk. Yai Prabu kula sumanggahaken. Petruk kanthong bolong sawise asu ingkang dadi napas sasat ingkang dadi riwe. Padha rareja sapraptanira Panakawan Petruk kanthong bolong. Nun amit pasang kalimantabe tinebina ing lodoni dumawahing tawang tuwang sinuwun. Linepatna ing tulak manu. Menawi wonten lepatipun ingkang abdipun Petruk diagung pangaksami jer kula menika namung panakawan, kula menika namung batur. Mila menawi wonten lepat anggen kula sowan kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh nyuwun pangapunten kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Iya iya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestu ning sun tampanana kula pundi nggo jimat paripih ndayana ning kasantosan amawakana kabagyaning gesang kula. Panakawan Petruk iya prayogakno nggonmu lungguh. Nun inggih sampun boten kirang prayogi sinuwun. Panakawan Bagong padha rareja sapraptamu Panakawan. Berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma nering sambikala sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Menawi wonten klenta-klentunipun anggen kula ngabiyantara jer kula menika namung batur kula namung panakawan sinuwun. Iya iya Bagong ora dadi ngopo. Ndak tampa sira ngaturake sembah pangestu kutampanana. Kula pundi nggo jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Iya Panakawan Bagong prayogakno nggonmu lenggah. Sampun boten kirang prayogi sinuwun. Petruk kanthong bolong padha rareja sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Ndorowati wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Iya iya Petruk ndak tampa. Pangestuku tampanana ya Petruk. Nggih, kula pundi nggo jimat paripih. Panakawan Bagong padha rareja sapraptamu. Sinuwun Ndorowati menika? Iya Bagong. Wah nggih. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Iya iya Bagong nak tampa pangestuku tampanana ya Panakawan. Kula pundi nggo jimat paripih ndayana ing kasantosan. Petruk kanthong bolong padha rareja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Bagong padha slamet. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Ning kejaba saka kuwi aku tak takon karo kowe Bagong. Wonten dawuh, kowe iki wong tuwa apa bocah? Nun nggih tiyang sepuh. Nek wong tuwa lek mung ngabdiane negara Ngamarta ki wis suwe apa durung? Walah wis ora iso diitung, Den. Lek kula ngabdi niku wiwit Ndara Pandhawa isih cilik ngantos Ndara Pandhawa saniki pun dewasa kula ngabdi Ndara Pandhawa. Mestine kowe ngerti tata krama. Ah mestine ngertos. Kena ngapa kowe sowan ratu ora laku dodok? Malah Yai Prabu Darma Kusuma mbok jak salaman iki ambe ratu ki kancamu apa piye? Nah kuwi gong masalahe nang kono kuwi. Wong nek ora ngerti tata krama iki kaya ngono kuwi. Terus niki pripun? Nek pun kebacut kula ajak salaman pripun? Kudune kowe ngerti tata krama. Dienggo patuladan para kawula liyane mbok menawa sowan marang Nalindra. Sowan Nalindra ki eneng tata kramane, eneng unggah-ungguhe, laku dodok nyembah. Arep dikaya ngapa? Kuwi Nalindra ingkang mangreh para kawula sanegara Ngamarta. Kuwi sesembahmu, kuwi junjunganmu. Oh nggih nyun ngapunten nek wonten lepate. Sesune ora dibaleni? Mboten. Kapok kowe. Mau ora sah melu malah aman kok. Saiki melu dukani Ndara Baladewa. Kosek terus aja ngono. Sinuwun Mandura iki duka terus aku muni nyuwun pangapunten iki maksudku wis ben gek lerem. Ning nek aku kon mangsuli dadi geger iki engko. Dadi geger mergane. Lho, dasarku ana. Dasarmu apa? Sinuwun Darma Kusuma tak jak salaman ki ora gerah penggalihe, ora lara atine. Kok iso? Nuwun sewu sinuwun. Apa Bagong? Kula nyuwun ngapunten wau kula ming salaman. Ora dadi ngopo? Do krungu ora kowe? Ha. Iki nek tak teruske rame lho iki. Ning mergo aku ngajeni karo Sunan Prabu Mandura, aku wegah teruske. Wis perkara dikethok semene. Wong sing tak jak salaman kowe meneng wae, ora nesu kok. Wong kono-kono geger iki jane nuwun sewu, dheweke iki statuse apa ning Amarta? Gong wis wis. Wis, wis. Kowe kok sing marai? Iya ning aku wis, aku wis. Wis aku ora takon meneh. Dhek iki ya jaya, aku ya jaya, padha-padha entuk wedang segelas. Ngono lho. Tur panjenengane iki Nalendra liyan praja. Iki bosku, iki juraganku, saben dina tak mong, saben dina tak tutke. Wong dhek tak jak salamane ora masalah kok wong kono-kono geger. Kuwi lho sing tak ora tepati tak senengi. Dheweke ora ngerti piye to kedekatanku selama ini, selama ini. Hah? Selama ini. Kuwale kuwale. Selama ini karo Sunan Prabu Darma Kusuma. Nggih Den nggih. Iya Bagong. Sapa sing meteki sukune nek kesel? Oh. Asu, aku. Piye? Wong ora ngerti dumeh aku salaman kok ora. Iki lho, ratu sing ora tau kepengin disembahi kaya ngene iki. Mergo dhek sadar. Sang Prabu Darma Kusuma. Sang Prabu kuwi artinya pelayan. Dadi dhek sadar dadi ratu kuwi ora dadi sesembahan ning nglayani karo masyarakat. Ngono kuwi sing apik. Jejak salaman masyarakate ora masalah. Apa dumeh dadi ratu kudu disembah-sembah, kudu didolaku dodoki. Nek Sunan Darma Kusuma sipate ora ngono. Nggih sinuwun nggih. Iya. Ah. Oh wis. Koko Prabu. Nggih. Sampun to. Panjenengan menika ya senengane gawe perkara. Wong nyembah ya ora apa-apa, ora ya ora apa-apa kok panjenengan menika geger. Lho, sirku ki ming jejege marang pernatan hukum negara Ngamarta aja nganti kawula liyane padha melu-melu. Nek kawula liyane do nyembah mboten napa-napa, kula niku mergo saking cedhake kok. Dadi ora masalah. Ya wis, ya ora ora perkara ya wis, aku ming takon kok. Ora usah getak-getak. Omongan alone iso. Nek ora dadi perkara ya wis, ngono penak ora pecah. Omongan seru iki marai tensine munggah. Kuwi sing marai do ora rukun ki omongane do seru-seru ngono kuwi. Lembah mana andhap asor kuwi sandangane wong Jawa. Nun injih, oh injih. Oh mboten. Ngono kuwi apik, sing diwangsuli ya kepenak, sing nampa pangandikan ya ora bakal runtik atine urung-urung kok. Ha iya, ora apa-apa. Ngono sing dak omong mesti nesu. Monggo katuran dahar sak-sak wontenipun. Ayo kono, tok gaglak kono. Ayo ora penak. Koko Prabu. Nggih. Nadyan namung seklimah nanging lebet lho aturipun Bagong menika. Jero ya. Ora jero ora main. Petro, dalem slamet. Wilujeng bekti kula nggih, Den. Yo, Bagong. Nun, slamet kamu. Mantenipun Ndara Werkudara wilujeng. Yo, penakno. Sampun mboten kirang kepenak. Lho, kata-kata ngene rak ketok nek cedhak to, Tru. Heeh. Slamet lho, slamet. Kono pangkate dhuwur lho. Senopati lho. Senopati Ngamarta iso Ndara Werkudara lho. Ning nek karo awake dhewe ming slamet Gong, slamet. Ora dadak Bagong sak tekamu tanpa kanyono-nyono. Kowe padha slamet niring sambikala. Ora perlu aku tegese malah kokean kata-kata ning ora masuk. Ha iya. Ya wis bener. Penano lungguhmu Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Iya. Ponokawan Petruk Raharja, pangestunipun Ndara Janaka wilujeng. Bagong slamet. Wilujeng Den, bekti kula kunjuk. Iya ya tak tampa prayogakno. Nun inggih. Nun inggih. Petruk Bagong padha Raharja, Bagong Petruk padha Raharja. Wis sik aku sik, Gong. Kae kon tertib le nimbali kae. Konterte piye? Sing ngarep kok Petruk Bagong, sing mburi kok Petruk Bagong. Engko nek lesen nyauri bareng, ayo. Petruk Bagong padha Raharja. Nah, kowe sik, Truk. Wilujeng Ndara Kembar bekti kula kunjuk. Wilujeng Ndara Kembar bekti kula katur. Iya, iya. Pangestuku tampanono. Iya, iya, pangestuku tampanono. Petruk dalem sinuwun. Eneng apa dene sowan mongko tanpa tinimbalan? Kemar munjuk atur sanipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma lepat diagung pangaksami. Iya iya Petruk ora dadi ngopo. Mara gage matura. Wale-wale menapa sinuwun? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung dapur kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu utusan lawan sira? Lho nggih. Ya gene utusan apa? Bapak menika nuwun sewu. Kula tak nirokke suarane bapak ampun nganti ana tetembungan undhak ing pawarta sudaning titipan. Undhak ing pawarta sudaning titipan kuwi piye? Upamane undhak ing pawarta, undhak ing pawarta upamane jaman sakmangke menika sampun lembrah. Kidul desa ana ula gedene sak jempol, mengke tekan tengah desa ana kabar ana ula gedane sak lengen. Mengke tekan lor desa wis ana kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kalian kasunyatan menika mboten sami utawi jaman sakmangke dipun sebat hok. Kirik, kirik dengkulmu kuwi. Hok iki kabar ora nyata, kabar ora nyata. Sudaning titipan, sudaning titipan menika malah sampun dados adat budayanipun kula lan panjenengan. Tegese piye? Saka dhuwur grojog-grojog tekan ngisor tetes. Menika sampun kelampah wonten pundi papan. Ning sak saged-saged dipun icali. Iya. Mula napa sing dingendikake bapak ajeng kula aturke kanthi waloka terwaca mboten ajeng kula tambahi, mboten ajeng kula suda. Bapakmu kena ngapa, Petruk? Bapak menika sampun wonten setunggal candra menika kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning jane waras. Longok-longok wonten ngajeng griya, tenguk-tenguk ora mobah, ora musik, mboten siram, mboten nendra utawi sare, ming tetenguk wonten ngajeng griya. Pendak-pendak dicaosi daharan mboten didahar, dicaosi unjukan mboten diunjuk. Mung tenger-tenger kaya wong nuwun sewu, kaya wong arep lali pikiran nika. Kaya wong ajeng stres. Hakanan sing kaya ngoten niku ndadekake kuwatiring Petruk Gareng kali Bagong. Tumuli kula ngejak kakang kula Gareng, yo reng yo bapak disowani, yo gong yo. Wong telu sarujuk sowan ngersanipun bapak terus nyuwun prisa kalian bapak, Pak, eneng apa? Bapak kok sedih iki jane mikir apa, menggalih apa? Nek bapak kuwi duwe pepinginan ngendika karo anak-anak. Mergo wong urip iki cakra manggilingan, Pak. Nek bocah-bocah mbiyen isih cilik tok dulang, tok gula wentah, tok ajari omong, tok tetas kaya iso mlaku lan mlayu. Lah saiki bapak iki wis sepuh dadi tanggungane anak. Nek anak wis do mentas kabeh. Mula nek bapak duwe pepinginan kuwi, bapak paringa dawuh pengin apa, kersane piye, mengko anak-anak sing budidaya nyukupi sapa apa sing dikeparengake dening bapak. Bener Petruk? Nggih. Ha, bibar menika bapak menika turang klekel-klekel unjal ambegan njupuk rokok. Terus bareng niku paring pangandikan kalih Petruk. Ngene ya, Le. Jane aku meneng wae iki aku ora mikir kowe, jane aku meneng wae iki aku ora mikir kulawarga, aku ora meneng wae iki aku ora mikir apa-apa. Ning aku mikir marang kahananku. Lho kahanan bapak sing pripun? Aku ki mbiyen nek gelem dadi dewa wis dadi dewa. Ning gandeng aku ki gandrung marang karukunan, gandrung marang katentreman, gandrung marang kamanunggalan, mula aku trima dadi pamong. Momong para satria ngatetken ati suci pepayung budi rahayu. Wiwit saka Sang Marting jagat Prabu Rama Wijaya tak mong wis paripurna. Terus aku momong ya kuwi mbah-mbahne para Pandhawa. Nganti tekan para Pandhawa iki sing paling suwe tak mong, sing paling suwe nampa pangudangku kuwi para Pandhawa. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti claprang. Kula nuwun sewu. Pandhawa ki satria ngatetken ati suci pepayung budi rahayu. Nganti Pandhawa entuk negara Ngamarta, aku melu mukti ngawibawa melu dandan-dandan negara Ngamarta. Ngamarta kuwi mbiyen negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya, manunggal tetunggalan. Kerukunane kebak ana ing negara Ngamarta wekasan disebut negara ingkang gemah ripah loh jinawi, karta, tata, tur raharja. Iya Petruk, nggih. Ning jaman saniki kok wis beda. Semar niku susah, aku susah, Truk. Nen ndi-ndi wis ora ana kerukunan, nen ndi-ndi wis ora ana katentreman, nen ndi-ndi wis ora ana kamanunggalan, kabeh mung bujung marang karep pribadine. Mongko mentala ngidak-idak sanak sedulur, ngidak-idak tangga teparo, ngidak-idak kanca rowange perkara bab ingkang sepele. Malah kepara akeh-akeh mung perkara dhuwit ewon wae nganti mentala ngilangke nyawane sanak kadang sedulur. Lah kaya ngono kuwi ndadekake prihatin atiku. Mula Ngamarta ora tentrem, nen ndi-ndi regejegan, nen ndi-ndi padha benthak sirah, nen ndi-ndi padha tukar padu merga perkara bab ingkang sepele. Kahanan Ngamarta ning kaya ngene iki nek tak nengke wae ora nganti sak siring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar, Ngamarta ki bakal rubuh, remuk bubuk dadi rempon. Nek Ngamarta rusak, sing dicucuh sapa? Semar. Sing dilumputke sapa? Semar. Mula iki dadi tanggung jawabku. Ngamarta pengen tak pulihke meneh. Ngamarta kepengin tak balekke meneh dadi negara ingkang kebak karukunan, kebak katentreman. Kawulane padha urip matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ora nyawang bedaning panembah, ora nyawang bedaning kulit, ora nyawang bedaning tata basa, ning kabeh tetep manunggal tetunggalan sayuk rukun ngangkat negara Ngamarta. Niku karepe bapak. Mula aku pengen bangun kayangan. Lah bareng bapak ngendika kaya ngoten niku kula kaget. Bapak ki wong sekeng. Bapak ki wong ra duwe kok arep bangun kayangan ki mengko gek-gek njaluk bantuane anak-anak. Monggo uripe anak-anak ya ora urung pernah kok jaluki bantuan bapak ki mak rekoso to malahin. Ning sadurunge kula matur bapak wis ngendika, kowe aja kaget. Aku bangun kayangan iki ora kok papan sing magrong-magrong. Dumadi saka jamrut hergeni mutiara mas kencana ora. Ning aku bangun kayangan iki kepengin bangun papan sing uripe para menung titah mau embane kaya eneng kayangan. Kayangan iki kebak ing karukunan, kayangan iki kebak ing kamanunggalan, kayangan iki kebak tresna asih marang sak pepadane, kayangan iki ora ana rasa diya dineya, ora ana sara rasa memungsuhan, anane mung tetunggalan nyawiji. Tunggal tekad, tunggal sedya lan tunggal karsa. Menika gesang wonten ing kayangan. Lah aku pengen mujudake negara Ngamarta ki kawulane uripe kaya ngono kuwi, embane ana ing kayangan. Kula terus mathuk, Gareng ya cocok, Bagong ya gathuk. Lah terus pripun, Pak? Nek pancen pun niat kaya ngoten, syarate pripun, sranane pripun? Kowe tak kongkon. Aturana Pandhawa lenggah ning negara Ngamarta anu Karang Kadempel. Aturana Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Kok Pandhawa dadak rawuh teng Karang Kadempel wigatose napa, Pak? Truk. Ora butuh dibiyuki Barana Picis. Kawula ki ora butuh dibiyuki apa-apa, diwenehi derajat pangkat. Ning kawula ki butuh dicaketi rasane, butuh dikaruhke atine karo para pengarepe. Nek Pandhawa ki tansah cedhak karo para kawulane, ora mapan ana ing kutha Goro Karang Pradesan, nadyan ana ing pareden, ana ing pagunungan, dicedhaki rasane, ditanting atine, karepmu piye, sirmu ngopo, ayo to, tak tampa apa kambang gresahmu para kawula, niku kawula bakal percaya karo pengarepe. Nek pengarepe kaya ngoten niku kawula bakal sengkut gumregut bangun praja, bangun negara, mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Ngoten. Mila sowan kula sinuwun Prabu Darma Kusuma menika ujuping manah kula namung ngestu padha dawuhing Bapak Semar keparenga sinuwun Prabu sak kadang kadeyan kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Lima Sada ngrancakaken wewangunanipun Kyai Semar Badranaya anggenipun kepengin bangun kayangan wonten negari Ngamarta mriku supados mujudaken kawula ingkang adil makmur warata tias bagya mulya ayom ayem tentrem mboten wonten menapa-menapa. Cekap semanten atur kula, kula kunduraken dhateng Pranatacara matur sembah nuwun. Pranatacarane sapa itu? Ah ora ono, aku ya ming mbangane keturahan omongan, omong aku nang pikiran ki turahe wis ngono kuwi kok. Petro dalem apa ingkang dadi pane bapakmu kuwi luhur? Nggih, kula dhewe ya kula niku purun diutus teng Amarta mergo kula pikir gayane bapak niku apik kok. Iya pancen bener Panakawan. Nggih. Ning gandeng Pandhawa kuwi 5 cacahe. Nggih. Aku tak taren karo Werkudara Janaka Lawan kembar dhisik. Oh, menika langkung prayogi. Mergi menapa-menapa menika dadi pun rembak. Apa-apa menika dadi pun rembak. Sampun ngantos mutusaken sawenehing bab menika namung panjenengan tok, mengke ndak mboten prayogi kedadosanipun. Panakawan iya. Werkudara, nggih. Piye Dimas, sira wis midhanget aturi Petruk? Miturut Dimas Werkudara piye? Wah, Petruk, nun. Gegayuhane bapakmu wibak apik lan becik lan luhur. Mula kandha karo bapakmu yen pancen butuhake prabeya aja saka bapakmu. Ning bapakmu ndak aturi supaya nawu bondo Jodipati ora bakal wegah lan ora bakal aku mingkuh. Aku ikhlas lahir batin. Matur sembah nuwun Petruk. Apa ing dikarepake bapakmu matur marang Janaka mesti tak wujudi Petruk. Watun kasembadan gegayuhane bapakmu. Matur sembah nuwun Petruk. Apa ing dawuhake bapakmu aku sago. Petruk apa ing ngendikake bapakmu aku bakal tumandang karya. Aku sago Petruk. Ah, matur sembah nuwun. Ki lho Gong kaya ngene iki lho. Wong ki nek pakartine apik tumindake becik, balesane ya mesti apik. Berarti sinuwun ndara-ndara Pandhawa ki ora lali karo lalabuhane bapak ya, Truk? Ora. Nyatane apa sing dikersake bapak, ndara-ndara Pandhawa langsung nyaguhi kaya ngene ora. Tentrem to. Awak dhewe dikongkon ya ora kangelan, awak dhewe tekan kene ya ora kerasa. Ngerti-ngerti kondur bareng karo para Pandhawa. Petruk dalem nanging ewuh kaya pangrasaku. Lho sebabe sira ngerti dhewe Koko Prabu Ndarawati rawuh. Nggih. Iki uga bakal nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada. Lho lho lho. Nun sewu. Sira Ndarawati rawuh niku ajeng nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada. Iya Petruk. Nun sewu kagem napa? Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane waluya nirmala jati jati temah mulya yen to tinumbalan pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Mula rawuhing Koko Prabu iki nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada kinarya tumbal wadaling negara Petruk. We e e e. Nun sewu lho Den, nun sewu. Pustaka Jamus Kelima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Kelima Sada menika panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Menawi panjenengan Sinuwun Prabu Darma Kusuma menika koncatan pustaka Jamus Kelima Sada menika nuwun sewu. Menika badhe apes kekiyatanipun wong sing ora seneng karo Sinuwun Prabu Darma Kusuma, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, menika damel cintrakanipun Pandhawa, damel pejahing para Pandhawa, bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Kula nuwun sewu. Saniki pustaka Jamus Kelima Sada menika namung kinarya tumbal. Sing jeneng dienggo tumbal menika nuwun sewu apik-apike ming dipendhem. Niku ateges pusaka ora bali meneh marang Praja Ngamarta. Ateges Pandhawa kecalan pusaka pustaka Jamus Kelima Sada. Menika dipun penggalih. Ning nek panjenengan maringaken dhateng Petruk, kula wis matur. Pustaka Jamus Kelima Sada mboten pisah kaliyan para Pandhawa amargi ndara-ndara kula Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel, tegese pusaka aman. Tur sedaya menika gumantung dhateng panjenengan. Wong ingkang dados Nalindra menika Sinuwun Prabu Darma Kusuma, panjenengan dados Nalindra nggih kula sumanggaaken anggenipun badhe paring purba wasesa. Paring Sinuwun Ndarawati kula ya kudu nampa. Upama panjenengan milih dipun beta dening Petruk sareng kaliyan para Pandhawa, Sinuwun Ndarawati kudune nampa. Menika sepisan. Iya Petruk. Kula nuwun sewu. Kok kula kaya ora percaya ya nek Ndarawati ketamen pegebluk. Petruk nyatane mengkono. Mangke riyin, mangke riyin. Merga saking perkara niku kudu dionceki, digelar lan digulung, diteliti aja nganti buntung tembe mburine. Lire piye dene sira matur kaya mengkono? Dasar kula wonten. Dasarmu apa, Petruk? Nuwun sewu. Ngendikane para pinter, ngendikane para sepuh, ngendikane para ulah agama, sing jeneng pegebluk tumama wonten sadengah papan menika ateges menika Gusti ingkang peparing. Mergi papan menika sampun boten saged dipun dandosi, ya papane, ya menungsane, menungsane ora gelem manembah, menungsane ora gelem tumindak apik, menungsane tansah tumindak ala, menungsane tansah tumindak angkara. Mila papan menika tumuli dipun paringi pegebluk dening sing gawe jagat. Merga menika mujudaken hukumane sing gawe urip tumrap papan menika. Nika naminipun pagebluk. Iya, Petruk. Lah saniki nuwun sewu. Sing marai kula ora percaya, sing marai kula tidha-tidha. Negara liyane ora ketaman pegebluk kok negara Ndrawati ketaman pegebluk. Pegebluk ora bakal pilih papan. Leres. Nek sing dadi ratu niku ratu lumrah. Ning nuwun sewu sing dadi ratu menika Nalendra sing ketitisan dewa. Mongko titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku sapa? Wisnu niku anake Bathara Guru. Negara sing ketunggon Bathara Wisnu ketaman Pegebluk niku kula nuwun sewu. Niku ora aneh to? Aneh. Merga upama ketaman Pegebluk niku ya saora-orane negara Ngastina. Ngastina niku ratune jahat, nayakane jahat, punggawane padha elek. Kawulane ya pakartine sak isoring dramaan. Niku nek ketaman Pegebluk niku wong sing krungu memper merga ratune watake angkara. Ning upama Ndarawati niku kondhang ketaman Pegebluk nika sing do teng angkringan nika do mempertanyakan. Lho kok iso? Padahal sing dadi ratu niku titising Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Kok iso? Mesti kata-kata kok iso niku mesti tukul teng pundi-pundi papan. Mokal. Lah kok iso karo mokal niku bakale tekan pundi-pundi. Ngoten. Mula kula nuwun sewu. Perkawis menika kedadipun pitang kanthi ingkang langkung prayogi, mangke pendak boten sae kedadosanipun. Ingkang salajengipun, kula nuwun sewu. Titising dewa dadi ratu ketaman Pegebluk angka kalih, nuwun sewu lho sinuwun. Sakmenika kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Lho nuwun sewu lho. Ketoke runtang-runtung saben dina ning mentala nyilakake, ketoke gulang-gulung saben dina ning mentala nyuduk saka mburi. Mula kudu prayitna sing ati-ati. Kudu prayitna sing ati-ati. Nuwun sewu. Arwa Sina Ndarawati menika pendak dinten kumpul kaliyan para Pandhawa ning kula nyuwun pangapunten sing jeneng menungsa menika kedunungan ina lali salah apes lan mati. Saapik-apike menungsa ana eleke, saelek-eleke menungsa eneng apike. Mula nek jroning sampeyan diapiki prayitna bab eleke sinuwun. Maning jajalan sekertane bawana iblis lanat. Petro. Petro kandhong bolong. Wonten dawuh sinuwun. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Ing atase kowe menungsa, ing atase kowe iki kawula, ing atase kowe iki batur. Lah kok drangap-drangap ucapan kersane Kyai Prabu Darma Kusuma. Malah aku ngerti. Cetha nggonmu matur marang kersane Kyai Prabu Darma Kusuma, kowe ngiyas karo Ratu Ndorowati. Kowe ngiyas karo Kyai Prabu Ndorowati. Gong, Ana sing nesu e. Ha piye wani ra kowe? Ayo iki ratu aku ming kawula. Ora masalah derajat lo pangkat, Truk. Ming gemantung wani apa ora nek cara aku ngono. Kowe kok mikir masalah derajat pangkat to? Derajat pangkat ki ming sandangan to. Kowe karo Sinuwun Baladewa ki di mata Tuhan itu sama. Ora ana bedane ngono. Dadi nek kowe wani, dasarmu bener, ora masalah. Ora kuwalat ya, kuwalat ki panganan apa? Wong jeneng kok ana dadak kuwalat. Nek ana kuwalate, ah sanggane, sanggane. Rasa wedi, ayo waneni ya. Ya, mau wis ngunek-unekke aku wis sore mau. Aku dunekke wong ora tata krama, dunekke wong ora ngerti unggah-ungguh. Ya, kowe diwangsuli. Ya. Nek nesu tenan, tandangane. Waduh. Wani apa kowe? Mbok menawa. Mbok menawa dengkulmu, mbok menawa ora. Aku gak angger kowe wani, aku wani, angger kowe ora wani, aku ora wani, aku melu-melu kok wonge. Oh iya. Guys, langsung lho. Ya. Nun sewu sinuwun. Panjenengan kok duka-duka kali kula. Mesthine aku nesu karo kowe. Kowe ora ngerti tata krama, kowe ora ngerti unggah-ungguh, kowe ora ngilo karo derajatmu, kowe mung kere gedibal. Kowe suwan negara Ngamarta. Kowe butuh pustaka jamus jimat kimpun satu ora usah ngelek-elek karo Kyai Prabu Ndorowati. Padha-padha mbutuhke sing duwe wenang Kyai Prabu Darma Kusuma. Arep diparingke Sinuwun Prabu Ndorowati ya apik. Diwenehke kowe ya apik. Lah nggih, niku adile teng riku niku. Terus kula tak takon, sampean kok muring-muring niku sampean muring-muring perkara apa? Hah? Muring-muring perkara apa? Muring-muring perkara apa, Bol? Lho. Bol sapa? Baladewa kowe. Hah? Wangsulan kowe. Wong muring-muring ki kena, nesu ora masalah, ning ana masalahe. Ora waton ngegas. Ha kene iku lino getaki wong emang digetaki ya, Tru. Heeh. Ora wedi. Kula tak takon sampean muring-muring perkara apa? Aku tak takon karo kowe. Kyai Prabu Ndorowati ki sapa? Lho. Kyai Prabu Sinuwun Prabu Ndorowati ya Sinuwun Prabu Kresna. Lah iya kuwi apa? Lho, Titah wong. Kersane pripun? Goblok. Karo aku iki apaku? Lah iki, iki Gong. Kuwi sontekke wae kuwi ketoke arep edan kuwi, Tru. Kok arep edan kuwi? Karo adine dhewe kok dadak takon wong liya. Wis nek ora arep ora eling ora kelakon to. Ya digoneng Dasmaskes. Dasmaskes ki apa? Kuwi lho sing nggo mriksa kuwi lho Puskesmas. Pus meong, pus meong, pus meong. Niki rayi panjenengan. Lah kene ngerti, lah nggih ngertos. Lah kok wani ngomong-omong Prabu Ndorowati? Lek kula ngomong-omong teng pundi? Kowe ngunake Prabu Ndorowati ki panjalmane mungsuh. Omongan kaya ngeten niku ukarane teng pundi kula tak takon. Ora ana ukarane kula ngarani Sun Prabu Ndorowati menika panjalmane mungsuh. Kowe matur. Kowe matur. Nggih. Isone iki Yai Prabu Ndorowati tenan. Nek panjalmane mungsuh, kedung jero iso dijajaki. Atine menungso sapa sing ngerti? Kuwi tegese kowe ngunekke yen to Yai Prabu Ndorowati ki panjalmane mungsuh ning mbok ubeng-ubengke ukaramu. Ya apa ora? Aku tanggap, aku ngerti. Nuwun sewu. Kula mboten niat kaya ngoten niku. Ning kula mengelekke Sinun Prabu Darma Kusuma kudu eling, kudu awas. Sampun ngantos Sinun Prabu Darma Kusuma menika nuwun sewu kejeglong dhateng kelampahan ingkang tumrap panjenenganipun menika mujudaken satunggiling pitulungan ning janjane malah ngrekasake awake dhewe. Kula nuwun sewu kula namung matur mekaten menika. Lah tegese kaya ngono kuwi kuwi cubriya Yai Prabu Ndorowati. Perkara cubriya menika hak kula. Wong menungsa niku diwenangake nyubriyani karo sapa-sapa kok. Hak kula. Ngoten. Kula cubriya karo sampean mboten napa-napa. Kula cubriya kali niki mboten napa-napa. Sampean cubriya kali kula ora apa-apa. Niku hak sampean. Aja dibondo kamardikan ati kula. Ngoten lho. Kaya ngono kok njur ra entuk. Dume sampean ratu kok kula kawula ora entuk cubriya karo ratu. Entuk mawon. Sing ora entuke sapa? Ha, mikir kowe. Ora waton iso omong kowe. Ya, Tru. Heeh, kakang kowe. Insinyur ya, Tru. Ora no. Ora apa? Ora. Aku nek sekolah kae ngopo? Neng pasar. Edan kowe iki tak kira nek kanu fakultas e. Ayo neng pasar fakultas. Oh. Saiki ngene. Saiki ngene, Petro. Pripun kula manut karo sampean? Kowe saiki tak jaluk bali. Lho, nun sewu, kula sowan menika mboten Sinuwun Prabu Baladewa sing kula sowani. Ning kula sowan Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Mila kula dawuh perintahing Sinuwun Prabu Darma Kusuma kula badhe ngestokaken dawuh ning nuwun sewu bebasanipun sak keranjang koplak pangendika sampean mlebu kuping kiwa metu kuping tengen. Nuwun sewu panjenengan mboten duwe wewenang tumrap negari Ngamarta. Edian. Wah, dalah. Malah wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Nuwun sewu kula mboten wani. Kowe bali. Bali kowe kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe, bapakmu wong melarat, kon ngilo karo cengele. Arep bangun kayangan ki sing nggo ragat cengele bapakmu ki apa piye? Gong, eh? Bapak dunekke. Ngene piye? Bapakmu kae sing nggo ragat cengele apa piye? Ngono kuwi, Gong. Kowe nesu ora? Ora. Lho. Mbok nesu. Sing bapake sapa e? Bapak Semar. Babe Semar. Waduh. Heeh. Dunekke piye? Dunekke bapakmu ki kon ngilo karo cengele, ngilo karo githoke. Arep bangun kayangan iki bapakmu sing ragat cengele. Sing muni ngono Prabu Baladewa. Prabu Baladewa. Heeh. Truk, minggir. Mundur. Ya. Kowe iki piye to? Hah? Kowe iki ngopo nglakon aku mundur? Ha ngapa? Aku kok tengok kene iki apa? Aku ya mundur. Aku kok mundur apa? Wedi. Wong mau jarane kaya menang, Tru. Tenang, tenang. Nuwun sewu, Mas. Sampeyan omongane kok atos ta? Lho. Bagong iki. Heeh. Ngopo dadak diganti kowe? Lho, Petro kesel kok. Aku sing kudu ganti karo sampeyan. Sampeyan muni piye? Mang baleni. Sampeyan ngendika napa? Mang baleni. Lho, kowe malah ngrek ning ngarepe Baladewa. Kowe ora ngurmati karo Baladewa. Kowe ora ngajeni karo Baladewa. Mbok anggep aku ki apa, Parat? Sik, Mas. Ngene ya, wong Jawa ki ana tetembungan, nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin dibasani basanono, nek kowe kepengin ditata kramani, kowe tata krama. Ana tetembungan, nek kowe ora gelem dijiwit aja njiwit, nek ora gelem ditabok aja nabok. Sampeyan wis ora ngajeni kok. Dapur kowe kok tak ajeni? Bapak, bapak. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye, Truk? Iki mau muni piye, Truk? Lho. Aku iki kelingan ora. Aku ora do makler mau. Ngene iki muni ngene iki. Muni piye rada cedhakne ya. Petruk, kowe bali yo. Omong karo bapakmu. Kon ngilo karo gitoke, kon ngilo karo cengele. Bapakmu kok bangun kayangan ki? Bapakmu ki gablek apa? Sing nggo mbayar cengele kae apa piye? Edian. Aduh. Enggak kuat aku, Truk. Nek enggak kuat nesu, Gong. Aku nek ora kuat semaput e. Ah, padune arep mundur. Anjur semaput ora. Muni ngono kuwi. Heeh. Edan tenan Baladewa, Baladewa. Aku tak takon karo kowe. Lho, ora basa barang. Tuwa aku mbangane kowe. Aku wis dolan-dolan ngepit, kowe iki urung lahir, Bol. Adi aku ora basa karo kowe ora masalah. Sing tak basani apa? Mekutamu kuwi. Sing tak basani apa? Derajatmu kuwi. Percuma nek kowe ora ngajari karo kawula kaya ngene iki. Ngopo do keplok ngapa, Truk? Seneng karo omonganmu. Omong ngono kon ngijoli dhuwit wae. Oh iya. Ngijoli dhuwit wae ora. Keploke nek ora ana apa-apane percuma. Sadar ora kowe? Hah? Walah Baladewa, Baladewa. Barang saiki kowe nganggo mekutha, kowe nganggo bintang nang pundak, kowe nganggo derajat pangkat blas, kowe ora ngajari wong-wong sing kaya aku ngene iki. Kowe ora kelingan. Uripmu mbiyen nang ndi? Uripmu nang Widara Kandang. Kowe dititipke karo Demang Sagopa karo bapakmu Prabu Basudewa. Mergo jaman semono kowe arep dipateni karo Kangsa. Ah ngerti kaya ngono mbiyen tak keke Kangsa men modar. Ngerti nek sifatmu kaya ngono lho. Aku sing nutup-nutupi nek prajurite Kangsa goleki sampean, aku sing nutup-nutupi nganti totoh nyawa. Ning tekan semene apa? Kowe tau ngekeki aku apa? Terus Gong terus. Ayo semangkean ora. Kowe iki mbiyen cilik-cilikane ya nyunggi garu, nyunggi luku, nggawa kebo ngluku nang sawah. Sikilmu ya gupak blethokan. Kowe iki ya mbiyen wong desa. Bareng saiki lungguh kursi sithik kowe glelengmu ora mekakat. Mbok sadar. Sadar ora kowe jaman semono ki ora nggon aku Gong, aku goleke wong 40. Kon nyoblos aku kabeh pokoke. Kowe njaluk apa engko tak turuti. Kowe omong sok kene iki dideki toilet. Sok kene iki diaspal. Sadar ora kowe? Bareng kowe dadi seprene aku isih mlangkring nang watu seprene. Nggre bokonge sisik kena banyu mak nyes. Nyes enak banget ya. Enak. Saya nek esuk kae wuhuhuhu. Luar biasa rasane. Ha iya. Hah? Mula sampean iki kudune sadar ora sampean ae dhewe. Sampean ngene-ngene kula kewirangan. Kewirangan asli. Saiki arep ngapa? Taunana windanana. Bagong ora bakal mundur yen to dikon bali. Bareng apa jenenge kuwi? Jar kowe ora. Truk. Nah aku rada kamisasaran gedhek cengele, Truk. Oh iya. Saiki kulino nek ngomong iso gedhek dek ora lancar. Oh iya. Mula untuk dina iki nganti sing jenenge akon bali Bagong truk taunana windanana. Ora gelem mulih. Ora bakal aku omong karo Bapak Semar. Nek para Pandhawa ora nggawa pustaka Jamus kelima sada, ora bakal bali. Ambok pepalange aja kok wujud manungsa nen. Cengel aja ndas. Oh iya. Nek ndas edan aku. Iya iya. Taunana widanana ora nadan dewa mudhun ana ing jagat dadi pepalange Bagong rawe-rawe tatat. Truk. Rawe rawe tat. Tarantas malang-malang tak puting puting putung putung. Tetep bakal tak lakoni. Lho, kowe nantang karo Baladewa. Apa kira-kira wani karo Baladewa? Oke, oke, perkara wani dan ora iki, Truk. Wani karo ora iki kowe. Oh, kok piye kuwi? Aku wis nganu wis guluku wis lara ya, Truk. Nganggo bengok-bengok ngerti kowe. Lho ta. Ora dirokoki ra ilang iki. Oh. Njaluk, njaluk-njaluk ora. Kari loro engko nggo wong engko nek ngumule. Oh iya. Wah, ngirit banget iki. Nun sewu. Kula sing dadi wakile. Blis iki jajane iki rembukan apa to iki? Iki rembukan kok genti-genten iki piye karepe? Lah karo mungsuhe wong loro kok, Mas. Dadi aku kudu genti-genten. Ngene, pripun? Tak gawe sayembara, sayembara napa? Sapa sing cilik gedene iso ngulung kadidane Baladewa? Menang boyong pustaka Jamus Lima Sada. Nun. Sapa sing cilik gedene iso ngulung kadidane Baladewa? Is menang boyong pustaka Jamus Lima Sada. Muni piye, Truk? Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadidaning Baladewa menang boyong pustaka Jamus Lima Sada. Tandingi, Truk. Semangkean. Aja di gawe gawe sayembara, awak dhewe ya gawe sayembara. Sayembara mau apa le? Baladewa. Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kuwandane Petruk boyongan pustaka? Lha sik sik sik. Kok aku? Aku seneng ngarep kok. Wah, kowe iki cilaka ora. Aku ora melu apa-apa kok. Ngoten sayembarane. Yo, iso ngalahke aku boyongan pustaka Jamus Lima Sada. Saniki, yo metu njaba, Mas. Sampeyan aja ngleleng. Kula arep ming Ponokawan metu njaba. Truk. Aku metu njero ya. Oh ya sakarepmu aku tak metu njaba. Metu njaba. Ayo, gelandang mengko legane. Petruk wis metu karo Koko Prabu Mandura, lah kok Bagong malah mbegogok nang kene. Kula tak takon, nek kula melu metu terus kula nyambut gawe apa wis? Lho, nyambut gawe apa piye? Ah genah to. Petruk mungsuh Prabu Baladewa. Terus kula ngopo? Nonton. Mresane isen no. Dikira kula ora melu-melu tanggung jawab. Terus karepmu piye? Ki kira-kira semene iki sapa sing kepengin gelut karo Bagong? Kok suaramu kaya ngono? Ning wis kok emosi nek wis tekan kepalane ora wedi sapa-sapa. Ngono nggih, ya tak tarenke dhisik. Silakan, silakan. Werkudara. Kae ora. Kae gedhe banget e. Pidak modar kula. Gegeden. Gegeden nggih. Arjuna. Ora mungkin Ndara Janaka gelem kali kula kelengkrengan kali kula niku bos e juragane nggih, Den. Iya. Aku ora mentala. Ah, prisa piyambak. Lah terus sapa? Ndara kembar ya ora bakal kersa gelut kali kula. Niki lho. Sinuwun Ndarawati, mestine Petruk kakang kula, Baladewa kakangne Kresna. Lho, kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Wah, geger rame. Wani tenan. Wani cah kendel e. Koko Prabu wonten dawuh dipun tantang Bagong. Bagong madhep rene. Wah, sampean dereng nyoba kok medhep penak nek madhep ngukur-ukuran ngenten iki. Omong-omongan niku. Ora weruh raine, anane waton sero-sero. Kowe nantang aku apa piye? Ana sampean selo? Lho. Wong perang kok selo karo ora ki piye? Gampangane ora ana kegiatan. Nek pancen wani tenan ming rene. Oke. Wis nek ra tegeli ngene wis ben sisar geger. Petruk ya modar saka tangane Sinuwun Prabu Baladewa, aku mati saka tangane Prabu Kresna. Dimakamke ning Taman Makam Pahlawan. Ora ngleleng. Kei gendera putih. Sirna Margalayu. Ayo nek ndi papane wong neter kadidane pancen kuwi arep nantang karo Sinuwun Ndarawati. Teng pundi papane wong neter kadidayan? Wani tenan karo aku, sing tak wedeni awamu. Lakon tiban senjata cakra ora mati aja duntanata Ndarawati. Kowe iki janjine ora nganggo pusaka, Mas. Iki janjine mung gelut biasa. Ora nganggo pusaka, nganggo pusaka kula emoh, kula wegah. Menang sampean. Lah aku senenge nek gelut nganggo pusaka kok. Wah, ora jireng getih wedi mati. Wis rasa gelut. Lho. Urung sida kok wis dibatalke meneh. Aku wonge gampang batalan kok aku. Anggere kira-kira sawang saka adoh. Oh, mama ora sida, ora sida. Iya. Lah terus karepe piye, Bagong? Nggih pun ngaten mawon kula tak nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya ya sing ati-ati. Ning panjenengan perlu menggalih. Antaraning Semar karo Sinuwun Ndarawati abot pundi? Pun ngaten mawon. Mang pikir, mang penggalih lelabuhane bapak, mang penggalih napa sing pun ditindakake bapak. Kali mang penggalih lelabuhane Sinuwun Ndarawati. Suwe sapa? Lho, nggih? Iya, Bagong, matur sembah nuwun. Pareng. Iya. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Menawi ya sinuwun kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Werkudara kula nyuwun pamit. Iya, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Janawa kula nyuwun pamit. Iya ya Bagong sing ati-ati. Ndara Sedewa nekula kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati, sing ati-ati Bagong. Sampun sinuwun mangke ndamel kedelarung-delarung mboten prayogi kedadosanipun. Pareng kula nyuwun pamit madal pasilan. Iya Bagong, pareng. Iya. Nek ora nganti kaya ngoten niku wis Petruk niku bola-bali wis nang ndi papan anggere ana daya padha daya barengi Petruk mesti geger. Dewi ngenane teng pundi Ngastina ya ngono. Ning Ngastina nggih. Jaman kapan? Jaman takon Ndara Garukaca niku lunga-lungane teng pundi? Wah, tantang-tantangan karo Durna kula ya semelang. Ning untung ya iso dicandhet karang cah nika wis waton iso waton ming gegaran kendel tok. Iya. Pun nggih? Iya, Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den? Iya, sing ati-ati. Lho, pamit nggih, Bos. Iya, sing ati-ati. Bareng, Den. Iya, sing ati-ati, Bagong. Iya, sing ati-ati. Aku bali sik ya, Nem. Nggih. Nomormu ije sik mbiyen to? Tasih. Tak hubungi kok ora tau iso. WA aku ora nyemplung WA-mu. Nggih. Pun ngoten mawon kula tak medal jawi. Iya sing ati-ati Bagong. Jan aku gumun tenan. Mau ya wis tak jawel mau nika. Aja wani karo Sinuwun Mandura. Ning ngeyel Petruk ki anggere emosi niku angel dikenjaleni. Kula-kula niku nganti sok judeg nek dikongkon bapak karo Petruk jane kula emoh. Ning gandeng bawane tresna karo Petruk. Nggih to? Iya. Pun nggih, Sen. Iya sing ati. Bareng. Iya sing ati. Kula nyuwun pamit nggih. Iya sing ati-ati. Kula nyuwun pamit lho. Iya sing ati-ati. Iya sing ati-ati, Pak. Iya Bagong sing ati-ati. Nggih, ati-ati. Wah, wis. Wis ngono wae ah. Ndak selak kesuwen iki. Wis jam yamene ora gek rampung-rampune jejer. Lho nika, nika. Petruk malah pun gawa glugu nika. Napa mboten nyemelangi? Endi Bagong? Nika. Wah niki nek mboten ndang kula cegat, Sinuwun Mandura iso digebuki nganggo glugu ale Petruk. Sing ati-ati. Parang nyuwun pamit Sinuwun. Iya ya Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den. Iya. Pun nggih. Iya sing ati-ati. Ndara nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Ndara kula nyuwun pamit. Iya sing ati-ati, Bang. Wah, nyuwun pamit nyuwun tambah pangestu. Oh senes kok, Den. Wong ngunggahke usuk. Ula edan. Nggih, pun nggih. Iya. Pun ya, mbuh, ya. Ya ketoke dipamiti ora lahir batin to. Kowe pamit kok bola-bali? Amit bola-bali. Kok ora tanggap to iki? Semelangku. Kula niku le semelang kuwatir nek kula mungkur dirasani. Sing ngrasani sapa? Sampeyan-sampeyan niku. Le ngrasani piye? Aduh, Bagong mau kok urung tak kei dit. Ngono. Engko ayo. Ada. Ayo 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 ayo. Arep guyu ayo. Aku ngguyu ki mergo weruh polahmu. Wong kok iso wae ming arep njaluk duit kok trobos kono trobos kene. Carane dhewe-dhewe. Sing arep ngrasani iki ya sapa? Wong ora ana wong ngrasani kok. Ora goro lho. Ora. Oh ya wis. Ya pun sekecake ora ndek perasaan. Ora ngrasani blas iki ora ndek perasaan. Menengo wae engko anggere bali dene tak dupake. Bocah kandhanane ngeyel batur kok wangkale ra jamak-jamak. Yayi, kula wonten dawuh. Sapengeripun Bagong lilanana kula madal paselan kepareng paduka badhe menapa. Kula mboten ngikhlas menawi Ponokan Petruk mangke dipun pulasara dening Koko Prabu Mandura. Mila kepareng kula badhe nyandhatan keparengipun Koko Prabu Mandura, Koko Prabu sembah kula ingkang ngumiring jeng karo paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Werkudara. Iya. Arjuna wonten paring adhawuh Koko Prabu. Rumangsa ewuh kaya penggalihing pun Kakang kepiye Dimas loro-lorone padha abote. Aku percaya marang kabijaksananing barep kakangku. Bakal mbok paringake Kresna kuya prayoga. Ayo Pandhawa bareng sowan ing Karang Kadempel kuya apik. Kabeh munggo mantung marang barep. Jer sampeyan minangka dadi pengayomaning para Pandhawa lan kawula sak negara Ngamarta. Arjuna darep atur apa? Mboten nami arep-arep bapisang. Namung menapa dipun ngendikaken Kakang Mas menika kepara saestu. Werkudara, nggih. Nanging saora-orane bola-bali Dimas wis bisa paring pepadhang tumrap penggalihing pun Kakang. Gandeng iki wanci bedhug. Munggah papan panembah nyembah marang sing gawe urip ana ing wanci bedhug. Sawise kuwi aja medhun saka sanggar pelanggatan nanging ngagungna asmaning Gusti, nyebuta asmane sing gawe kuwasa sarta sing gawe jagat marambah makaping-kaping. Aku percaya Gusti bakal paring kepadhang marang barep kakangku. Dimas kadangipun Kakang ora nyono babar pisan. Kuwi ingkang wigati lan tumrapun Kakang ingkang paling becik. Ing mengkono bubarna kang padha seba jeneng pun Kakang kundur ngedaton. Yo ngestake dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Haryo Werkudara. Purna gatining pananggilan. Sanutasa kundur ngedaton jelok saking damparan kencana kinapit gambaran gading. Kadheraken sanggaring Promban Ceti manggung ketanggung Jaka Paloro ingkang sami ngambil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata kaya tansah sesanti kamulyane. Oh.